Bus kemana mbak mbak bus aku kilo apa nih bus kok mbok takokno Enggak aku kata kae aku lah gendeng. mbus nandi lo. Mas mbus Lah ki ndek iya bojo kok ditakokno nang aku ya apa yo. Emi aku lu raro lagi dek ini ku moro-moro aku dek enek neng aku tuh yo moro tak undang lho cah iki nyanyi aku yo aku ora pas nyanyi terus moro yo wis aku PK nya aku tak nyanyi wae wis dadi ngajak PK tak ruwame diserbu bibi dan kawan-kawan syukur aku ora Sengkuni. kurus. Lah nek bibi malah par konggone mending nggonku. Bar ning ganem Iya ning lah nggonku iya terus ngono. berwilas bewe jere lah mbek sampean leh kuwi. Nah, peteng sekali. Anakku udah tidur nih. Oh iya. Oh iya. Cintaku udah bobo. Mas bubuk. Yo dek, koyoke baru mi obat koyoke. Kudu watu. Bubuk dhewe apa ambek mamae? Bubuk dewe gak tau ngelon lah. Kulo lagi mulai ngene kok. Aku ket bertaweh mama tuh nonggo biasa. Berarti bubuk dhewe wis kentel ya? Iya tapi yo mbek aku leh. Mbek aku leh. Ki lho anak sengkoman jare apa KNA Sabila Permata. Lah wong kalian lo gak jawab iki apa jenenge pertanyaane kongkon takok apa nih Sabila. Nang turu kok selimute dipergi. Kintu-kintu le. Kintu-kintu mama. Kintu-kintu mama. Harum. Iya dek. Aku mana tuh Bu? Aku kadang tukaran mek dhek royaan guling. Mah tuh lah kok. Iya, royaan guling aku mesti. Caca mang senam apa latihan apa leh mau Yo sing dek nani nari kuwi lah perkayane gadul-gadul. Oh, tapi nggawe video ngono. Tapi kok gerakane gak semwingi digawe gampang kok ya. Sing dinan angel kok. Oh, Enak, sengkuni nang pada metu ya, teman-teman sing sengkuni, sing apik-apik. Ndang padha. Yang apik lak meneng ae. Piye? Piye iki mbus tak undang pisan tak kira-kira iki. Ya men iki serang dek iki live ki wis gak mungkin toh sayang. Live dek iki ya jam Nyanyi. 12 menit. Jam 12 menit. Tapi dek iki amene dek iki amene live sayang. Aku dek iki amene live toh. Oh gak ngamen jarene. Oh, ki mang ngamen. Emang ngamen. Mbus undang moh. Kok emang gue cewek apaan? Terus tidak lagi sangel. Ayo emang gue cewek apaan? Kita laki-laki apa ya? Nah ya kita laki-laki perkosa. Mbak Yati duwe brengos yo, kandel lah kuwi asline lanang wae ra to. Kenapa toh? Suaminya Mbak Yanti kok nggak pernah kelihatan yo. Oh ya kok so. Kuno ki privasi tuh Mbak. Kok Ini mbus jare kok ngomong luweh anu sampean baru. Luweh anu opo neh? Jen deterjen. Yo Sombus kan ambek aku ki lho wis. Iki penyanyi Adela, Cok. Aku ku mbek mbus ku ora tau ngomong gak tawani ngomong gara-gara mbus kan wonge muweneng to ya. Muweneng aku gak tawani ngomong ambek mbus dadi nek ketemu. Aku ketemu mbus ku bolak-balik ket biyen niku, tapi aku gak tawani ngomong. Anjane sik kan meneng to nek gak dijak ngomong gak ngomong. Aku ya ndak kenal sayang. Aku lo ora kenal kok so. Nah, ya makane kuwi cari cacangan. Aku ki lho petuk mbus bolak-balik tapi ya ora tau ngomong. Wong duwe nomor blok kaya ora. PK Mbak Yanti ya nanti PK penak ya nek sing ngegip ya. Kok nganu apa? Oh, Pasti calon. challenge. Oh, mah bengi live ndadi ngono kok. Ndadi piye neh?
Wingi ku manas-manasi netizen ku kok Lebar ngono yo PKB aku kok bengi jam piro ya jam aku diundang Lah ping iya. 5 tak tolak terus. ngene. Alah cah kuwi mono purikan terus Mbak jare ngono. Bento sing dipuriki kowe kok ora aku takonono. Iya, ada. Embus menang-menang menghanyutkan. Kandani kok piye? Kandani ya ora percaya. Nek ono Yanti wae ngomong ngene. Ngomong ngene piye? Kok Ini iki lho, ini iki kan netizen sing apa lah Mas. Lah bapak-bapak kuning. aku itu tetep Sing kuning. tetep balane normal to. Lu ora ndelok vitine ya lah saurunge ndek lap mek embus ki lho wis kene wis untak untul wong akeh kok so. Tak tidur ditunggu live-nya. Embus pembius wanita jare ngono. Oh, ganteng-ganteng dhewe Wong ta. Tuban, wong Tuban kuwi jan ayu-ayu. Hello, kita orang Bojonegoro, Besti. Makasih.